Matur nuwun Mas Tanto sak kanca anggenipun nyetel sonipun sekeca enteng ndayani anggenipun kanca-kanca gengki wae nyambut damel mboten rekaos awit tutukanipun karaos enteng sampun mungel. Matur nuwun Mas Tanto sak kanca sonapa Mas? Larasati. Nggih. Muga-muga awet ora kadol ndayani. Amin amin amin. Minggahipun ingkang kugati wonten ing wewengkon Dusun Ngelu Lor RT Setunggal RW Gangsal Desa Kadipiro Kecamatan Jumapolo Kabupaten Karanganyar panjenengan keluarga ageng Bobo Sadiman Ibu Paniem nderek memuji mugi pahargyan kang ginelar ndayani tumrapipun sadaya para sederek sanak kadang kang rawuh jurung pandonga pamuji lumampahipun pahargyan lumampah kanthi wilujeng mboten wonten pambengan setunggal menapa-menapa Allahumma amin. Kanca-kanca Karang Taruna minggahipun matur nuwun tepuk tangannya mana neng Ngelu Lor wis kaya ning nggone tanggane dadi engko sing iso nyanyi-nyanyi ngono wae. Nggih. Mbah Sri Hartono matur nuwun lantaran panjenengan kula entuk ulem mung aku ra jagong sik awan iki ya. Mas Giatno wis ngeterke nganti nggo armada PCX. Mas Gengki monggo lelagon gegendingan merambah rodok rancak ya ora apa-apa gumyak. Langsung gayeng ta, Bas? Gayeng. Walus kon nimbali karawitan iki. Wah. Mas Santa awan iki ra baen-baen jebol sidene anu sawargi ya, sawargi Bapak sawargi ya. Jebol dalange sawargi Pak Warsino Sleng ugi nimbali mboke Dembi. Wah, muga-muga Mas Santo ling jereng kelakon dijereng sithik-sithik. Mbah Sisik coba dijumenengke yo, suka panglipur. Kanca-kanca, kakak-kakakku pamter sing jaga adoh ana masjid. Matur nuwun, derek jaki katentreman. Media Pro Yoseti among tamu nek sinden nek kemenyek men ora dibutoh ngarene. Lah nggih to. Niku gawan kok, Mas. Gawan kok Dembi iki bab ngomah ora digawa ning jagongan. Klebu sangune iki ya ora nggawa. Niku napa-napa dibetok kok. Apa? Siji sing keri. Napa? Nggon isin kuwi keri ning omah. Tenan. Lho kuwi wis ngadahi tutup gelas barang. Loro dikok dodo. Nggih. Buase. Kanugrahan urip tinimbalan panjenengane Pak Sadiman Ibu Paniem. Anggone netepi wajibe dadi darmane wong tuwa yen anak entuk jodoh dikabarke tangga teparo. Sanak kadang ya iki tembunge dienekke anu pahargyan. Ngaten, Mas Adi Saputra kepara wis entuk jodoh sah tumrape agama, sah tumrape negara kalian Mbak Woro Ayu Kotimah Nurjanah. Atmaja Putri Bapak Jumadi Ibu Parni saka tanggane Mas tangga pura ya banyak iki. Oh jebul banyak iki ya kae ya. Nggone Mas Santo banyak Kadipiro. Iki banyak Manjung Wonogiri sukses. Tanggamu Bu? Tanggaku. Tenan mula nimbali Bu Asih ora mergo kepinterane Bu Asih. Lah apa? Mergo tanggane manten wedok. Nggih. Pak Sadiman ingkang pundi menika? Biyayine Bergas. Oh nembe salin. Oh. Wong Jawa ki nek arep diparani sanak kadang tamu ki suguh gupuh lungguh klebu ngadi salira kuwi. Oh, salin ning berasaan ning mburi. Nggih. Nah, niki diaturke napa, Mas? Diaturke separuh alus engko separuh disigrake. Bebile wonten
dangdutan apa, Bu? Napa? Tambal ban. Alah tambal ban nih, Mas. Derek mawon. Sing genah enten tambal manci wektu Dalem. niki. Oh, yen ing tawang ana lintang. Ibu sinten menika? Oh, Bu Lurah, Mas. Bu Lurah. Bu Lurah. Kuwi nek nggon aku Bayan. Bu Bayan iki CS Mbah Bayan Pardi ngendi banyak sapa Mas? Mas Tardi, Bu. Awet sehatipun momong warga. Klambine apik. Jenengan. Padine lho jenengan iki. Urung wayahe aku abene ning Wonogiri ngono kuwi terus dilungi 50 nek iki anggi-anyak yo. Aja ndremis. Ora, Mas Santo wis kobet tok. Nggih. Niki diaturke Yen ing tawang ana lintang. ngagem bawa Mas Gareng. Nanjake sinden entuk ya. Nggih. Yen ing tawang ana lintang sanela melu Mas Santo 5 tahun bawa yen ing tawang iki aku Lah nggih. sumpah Nanjakne kok ya. Biasane aku. Cahayu aku ngenteni Mbah Pendak rumangsa kae bawane ra cucut cancut terus budal. Lah nggih. Wilujeng rawuh Pak Di Pendak. Nggih, Rama Pendak sehat terus ya. Nggih, amin. Marang mega ing ang kosong oper Bu nek ya Sentakon war tani reki janji ku eling sumedhot rasaning ya kuwi cengkok kok. Ati penting sun to. Sun. Ati sun kuwi to. Bebek dicecel-cecel ngono. Ning nyacele lembut. Kuwi jenenge ati sun ra ati bebek. Oh. Kok ya pintermu Iram lho Mas Gareng ki. Golek slamet kok. Enggak. Kang Mas ingsun prasopo sinak bumi langit Mula aku nyingkiri dandang gula iki rada Napa? panjang. Hah? Sinom menika. Iki sinom. Sinom yen ing tawang, Mas. Nek kira kena ditutupi cah. Masute saurunge swasana dandang gula iki sok kalane para nom-noman ngono iki ra nyinom sik. Oh, ngaten. Muga pendak ra krungu, muga-muga wis pindah. Jenengan kok diurus tetep. Alah, wong kono masalahe akeh kok. Aku bar golek ngene. Tangis
tangis ing tias ngenteni padang rembulan sinom swasana nenem ya Bu. Nggih. Ya, buka celuk apa mburi, Cak? Oh, percaya karo kowe, Bu. Ngarep. Yen ning tawang ana lintang wong menis Pahargyan disembadani tenan karo panjenengane Pak Sadiman Pak Sadiman. Saka dalan mlebu ana pahargyan ana gapuraning pahargyan. Anjir. Mlebu ning pahargyan papan sing idum adem ayem ana wit-witan gedang sak piturute. Menika nuansa alam-alam. Nuansa alam. Mula iki mikirke Pak Sadiman yo iki. Kuwi arep kaya ngapa jek mikirke don turun. Ora wit-witan terus dibabati dipateni ora. Mikirke sok anak putu buyut ki ya jek nampa sekolahe asile alam. Lanjut Mas. Lanjut Bu. Yen ning tamu kakungsa putri ingkang sadaya sampun sami merlokaken rawuh sinarengan kanca-kanca campur sari gengki wae banyak kadipira jumapala sung suka panglumpur kinarya cagak lenggah mugia saged anuju prana minggaing andamel sarjuning penggalih para tamu kakungsa putri. Miko
pukule waduk jelantah wis rawuh, Bu. Sinten? Kuwi sing bringosen. Oh, Mas Anto. Tukang pukule waduk jelantah. Pak Desa wae. Sik pundi jenengan kleru? Hamba Allah iki. Oh, menika. Oh, iya. Ngapunten. Pak Senen. Heeh, lahire dina Rebo. Jenengan kok tepang? Tepang ngono dite tak gorong tak balekke kok. Sorry. Nggih. Ki Senen. Manggon kene lho awar penyanyi. Isin. Alah. Karo penyanyi isin Kowe dari. tak tukang kepruk watune di Sinan ya di Senen. Nggih. Ya, nyedulur. Yen ning tuwang Sampun Kang Mas. Dawuh bulurah. Bulurah. Yen ing tawang ana lintang pun Sampun, Bu. diaturaken nika. Glibet ae terus kon kotak. Mboten ketinggal loh. Ketutupan nggih. kotak. Heeh. Sampun nggih Bu, sembah nuwun. Diperluki siji tunggoni lurahe. Nggih. Loro dalange manten wis teko kuwi menang ayem. Heeh, aku ya ayem lho. Nek Pak Pendak sampun rawuh ki ayem. Lah ya protokol kok risik men ora degaen liya to liyane dalang ngono kuwi. Jenengan ki aja ngono kuwi. Piyayine dasare sregep kok ya. Kepopo ora degaen ngomah ketae. Sampun Mas. Tak nanjake mboke Dembi. Nggih. Ya. Mbak Pedak, ki mboke Dembi di ayahi wong loro ya.